Orang kaya itu selalu didampingi cewek-cewek cantik. Oh, beda sama orang yang kebanyakan angsuran. Mon, kamu yang ini ya, Mon? Untuk sementara yang merah-merah libur dulu. Saya lagi, aduh, maafkan aku cinta. Aku lagi dikerokotin sama ini cewek-cewek nyerang cendol Dawet iki, Mas. Delon lho, jelas segeri. Wes. Aku nek ana cendol Dawet iki, pikiranku pengen berbuat gondrong, Mat. Bareng ngangsur BRI, guys. Yo, guys. Lanang. Yo terus nyanyi. Masuk ora, Cin? Masuk. Masuk Bu Eko. Kerja, Mon. Lanang kok kerja. Lah sing bener. Dorongan karo ngenteni warisan. Masuk. Masuk, Pak. Masuk Bu Eko. Guys. Orang kaya, guys. Lagi naik pesawat, helikopter. Mumpul, bisa mumpul. Lanang kok kerja ya, Mon. Malu-maluin korup. Di Andi. Bendino kok gurdurang dorongan. Pajeromu kuwi kes apa kredit? Jangan-jangan total warisan. Masuk Bu Eko. Ya ora serang-serangan, ya ora pancal-pancalan karo kancane. Aku tak nyerang iki ae. Tak nyerang es kelopo iki lho, guys. Layak, guys. Awak kesel. Kerja awan pengintek, kerja bengi awan tek. Lah tak ki ngopeni es kelopo iki lho, guys. Piye? Nek bojo nesu tak ijolno iki. Masuk. Lah, guys. Bedane orang kaya karo wong tanen iki gitu lho. Sobone warunge ora eseni blas. Mat ordul mangane paling elek sarapan rawon. Lho, nek wong tanen iki mangane tebon. Dan apa, Mat? 2020 aku gawe peraturan, Dan. Apa iku peraturan, Mat? Wong lanang kudu brengsen. Lah terus aku piye, Mat? Nang pawon kono melu isa-isa. Nek gak ngono melu walu drop, Dan. Iki lho, guys. Warunge Mat Ordul warung paling kodak. Bayang ri macun pangan cabe. Lah iya mantap jadi warung kaya. Mat Ordul lur. Lah iya. Ultraman nek tau mangan ning warunge Mat Ordul. Dasare luwe teko kene nggone warung wong kaya. Mas. Tambah kuplak. Mas. Masih bersama saya Mat Ordul, guys. Mulai kerja ya toh. Ora langsung mulai. Mampir nang ngene irengan iki, guys. Nek sapa sing kuat, irengan iki marai mendem. Iki, guys. Ganti ngombe irengan, guys. Sapa kuat, guys, ngombe irengan, guys. Bah. Aku nek ngerti irengan iki, guys. Awane kudu bersundangan, guys. Kerja, guys. Aku tak nyerang bir irengan iki. Itu baik, guys. Kayak pemateknya, guys. Iki lho, guys. Tak nyerang irengan gitu, guys. Bar dodol kon nglumpuk piye duwite. Bir irengan iki, guys. Jo, guys. Yo kudu nongkrong ngopi. Ya, jajal ngombe irengan. Duh, kudu iki, guys. Iki pemateknya betinane, guys. Aduh. Betinane iso koyo nongko, guys. Nanti cintaku iki. Cinta. Wah, ini lho, iki lho sing, guys. Irengan iki, guys. Aduh. Kena gara-gara iki, guys, kena cinta hitam, guys. Ki. Ora wong kerja tok, guys, iso madang rokokan, ya toh. Melu Mat Ordul wis jelas bayaran, loh. Enak ini. Ngopi, Dik. Iya, masuk, loh. Rokokan. Masuk. Iya. Bar madang, guys. Ora rokokan. Kaya dikepui polisi. Sekuat Mat Ordul iki, guys. Bayangno lho, ora kerja. Masa depan jelas cerah. Iya toh? Masuk. Gila, guys. Iya toh?
sing melu sekuat mat orduli kaos sing biru-biru ini. Ini kaos ireng ini jelas. Masa depan jelas suram karena tidak mengikuti mat orduli ya iki lho. Jelas lungkup kae kayak payung. Ini iki lho guys. Lanang ya dorongan ya to rokokan. Wah, lanang kerja hello. Enak ngene kok. Yo, nyapo kerja. Kerja paling penak ya, guys. Dadi bakul iku tukang plat. Sreng-sreng 50.000. Ora enek wong turu maneh. Enek wong gawe plat neh, tangi meneh 50.000. Ngene iki lho, guys. Nek wong angsurane beres, dibonus iki lho karo mat ordul. Delon to. Kaya semongko. Tapi nek jagane angsuran kuwi mang mbok entekno, mbok nyanyi ya to, mbok karaoke. Dibonus iki lho karo mat ordul. Lah. Kaya petengge. Nggih, pungge. Detek mulai. Ya to. Yang ganteng, ya putih, ya to. Sing ora wani rapi. Ya. Ora usah metu nggih. Kene ning gure. Tak campurne basong iki lho. Nggih, pungge. Bos, juragan kayu olahan. Ya to, wonge putih, ganteng, saenake cewek mesti pikirane kudu ngerokok ya. Tapi sayang nggih. 2020 kowe ora mlebu nominasi Nemat Ordul. Ora nduwe brengos. Nggih, pungge. 2020 melu alodro kowe nggih.